Ya Karang Rejek. Karang Rejek. Nggih, ya. Derek Mangayu Bagyo nggih. Acarane napa Rasulan? Rasulan, Merti okay. Desa. Merti Desa dereng mangayu pagyo kangge bapak-bapak, ibu-ibu, sedoyo mawon ingkang gilumboten. Gulumboting picu-picu, pici-pici. Aku ngrungokke buyer ndasku. Ingkong kilo mboten. Apa? Ingkong kilo. Ingkong. Ingkong kilo mboten. Ingkong ki pitik di godhok ka ingkong. Ingkong engkang engkang kilo mboten biji-biji biju roji biji-biji biji roji patmo nemo lho kok malah itung-itung karo roji patmo nemo barang ingkang mboten kula biji-biji sedaya kemawon mugi-mugi berkah berkah Gusti Gusti pinaringna dhateng para warga Karang Rejek pinang wis semere riso-riso. Aku iki nek dandani ngeyel kok nek dajari mesti wangkal. Angel e, ya dodowo-dowo, setik-setik. Setik-setik. Aja dowo-dowo, engko nek kurang dowo kowe protes. Setik-setik, Pak. Ya setik-setik. Mugi berkah Gusti pinaringna warga Karang Rejek. Mugi berkah Gusti pinaringna dhateng Karang Rejek. Nggih. Sedaya kemawon. Sedaya kemawon. Ingkang tandur. Ingkang tandur. Benjang tukul ngrembaka. Benjang apa tukul? Tukul. Tukul melu po. Tukul ki tumbuh. Oh tumbuh, tak kira wong tukul arwana. Lar mbayar sapa tukul? Ngrembaka. Ngrembaka. Wowohanipun. Wowohanipun. Ingkang sadean. Ing sadean ki apa? Sadean iki dodolan. Oh ingkang sadenan. Sadean. Sadean. Kulak murah. Kulake murah. Adole larang. Adole larang. Pikantuk bati. Pikantuk bati. Ingkang matikel-tikel. Matikel-tikel. Nah. Matikel-tikel. Angel to basa Jawa iki. Angel e. Ha iya. Aja cepet-cepet to. Neh? Ya sing penting ora cepet-cepet. Cepet-cepet kok cepet-cepet. Cepet. Ya cepet-cepet kok cepet-cepet. Ya, ya Karang. Kebak e, sae lapangan kebak iki wong Karang Rejek kabeh. Ora, ya liyane saka ngendi-endi ana saka Saptosari, ana saka ngelipar kabeh do ora kumrene, saka tresnane ora awake dhewe. Sing nonton wayang kabeh budaya, budaya kabeh. Ah, budaya kabeh. Piye ben padha tresna karo wayang. Kok Gunung Kidul iki luar biasa. Nek pas Rasulan ngene iki bisa juga satu malam itu 80 titik wayangan. Sambelan 80 titik. Heeh. Elok ya, Pak. Urunane pira berarti ne? Perkara urunan aku ora ngerti ning kuwi karena rasa kecintaannya kepada wayang. Oh, sugih lho Pak nek 80 titik wayangan. Iya, tiap meneh wayange Pak Seno wis larang. Dorong liyane. Lah pira ya berarti tiap dukuh do urunan pedukuhan iki wayangan, pedukuhan iki wayangan, pedukuhan iki wayangan. Hebat ya Pak berarti. Oh, kuwi nek gelem mencatatkan rekor muri wis luar biasa. Ya wis ra njaluk ngendikan diwang wis langsung julur awel ya. Julur awel. Mbok aku ya ora dong wing waton tak Melu-melu kok aku ning ngene. Mu melu-melu apa? Melu-melu kowe panjenengan niku lho. Kowe maksud e? Panjenengan niku. Ayo panjenengan niku piye? Ya jul jul ora ovel ngono. Kan njaluk pira jul ora ovel. Aku ya aja sok nirokke omongane wong sing wis fasih basa Jawa. Ayo jul ora ovel misale. Tuku gamelan, piro regane ngene? Ya wis nyoh jul ora. Jul ora ovel. Tuku wayang piro regane nyoh jul ora ovel. Jul ora ovel. Iya. Dadi ora aja tok nggo kuwi. Wangun. Wah? Wangun. Ayo wangun. Iya. Sak tak jajal. Jalo piro jul ora ovel. Ayo heeh. Jul ora ovel. Iya. Ning kene ya sok aku mau mumet e Pak ning kene ra ono sinyal e. Ngopo? Ra ono sinyal. Ono wae kok. Ora reti apa HP ku le bosok ya. Rano sinyal aku gorek wifi ning kok sing masang wifi ki pelit-pelit. Pelit-pelit piye? Lah tulisane ki modal su. Aku nek arep nyantol ke wifi to. Mm-hmm. Wifi ne tulisane sing siji modal su. Su ki apa to, Pak?
Suwi misare jenengku Seno terus tambah Isu tadi Suseno. Oh, berarti sing oleh nyantol kuwi panjenengan. Ah iya. Oh iya. Ana sing siji model Su, sing siji kere ran duit-duit we. Do jahat-jahat masang wifi ning kene ne. Ya ya ora kok ya, ya ben modal kok ya. Modal kon ya. Modal sinyal dhewe. Untung kuwi ora, kuwi wis su biasane modal Des, ngono biasane. Oh nek kene Des sing anggone. Oh, halo Des, sedaya mawon. Wah, ciloko iki wis. Apik to Des kabar mawon. Apik. Sah. Ora dinggo. Wih neng kono wih ono Pak Lurah barang kok tok des-des ke? Lah des jarene ape? Lah iya ning nek nggo kanca akrab. Misalnya aku duwe kanca neng kene iki kanca akrab, kanca Gunung Kidul nek ketemu aku wis biasa ora apak-apakan ya piye Des? Ngono gak biasa. Ha iki ki piyai sepuh kabeh kok tok des-des ke? Oh nek sepuh ra pareng. Ora pareng karo cah nom. Kudune nek sepuh ne? Sing akrab. Misale oh, sing akrab. Lah iya aku karo kowe akrab. Berarti ne piye Des no? Ciloko. Adalah keakraban. Wah, suara keakraban. Jenenge kurang ajar. Kok kurang ajar to? Lah iya wong aku sing ngekek ide kowe ben dina kok dindes-deske. Iya. Des. Des karo desmu atos. Padha. Ya padha wis. Ciloko, ciloko. Malah senjata makan tuan tiroko tenan. Iya. Oke, Des, jaluk apa Des? Ya, kita oke banget tetembangan. Ya. Kiare ngatur ke apa? Wah, ning wis diatur ke kabeh. Nggih. Oh, ana sik nyidam sari iki, Mbak. Nggih. Elisa. Ya. Yo ora apal lagune. Hmm? Ora apal lagune. Tak ngerti. Lagune ora apal, Des. Iya, Des. Yo sepurane, Des. Oh, ndek nang gleleng. Ono ndas-ndas-ndas gene kok ya ora apan, Des. Des. Des kuatos. Tobat tenan ya. Yo, nganggo catetan. Ayo, nek ora apal. Ora. Siap, Des. Wah, ya. Tak golek isih ya, Des. Oh iya. Wis ben ra apa-apa. Tolong, Des tate, Mbak Des. Mbak Des tatin tulungi to, Mbak Des. Kan akrab, akrab. Ayo ora apa-apa. Aduh seneni aku. Nembung pisan kan. Mbak Des Tatin. Kawula nyuwun tulung dikolekake tembange Mbak Des. Kok gedhe-gedheke? Lah yo nesu kok Des ki yo wong tuwa kono kok tok ndes-ndeske. Jarene akrab. Aku akrab lho. Jajare. Mbak Des ayo Des. Kok sedaket ngene iki malah kok ngilang lho Mbak? Adeke Bathara Guru kok mesti. Bathara Guru geleke papat iki geleke loro ya. Mbak Des netine. Ora apa. Iki sing cilik dhewe iki. Eh Des, celoke iki tulung goleke Des, anting konting lambang se. Heeh. Wedi deke golekne. Catetan catetan ngono apa? Nyidam sari. Nyidam sari. Telepati ndasmu, Nek. Ndasku mumet iki. Ge enak, Mbak. Oh iya, ya wis lah kok tak mengo-mengo. Ge enak, Des. Duh, wong beku. Pepujaning tak tuntun. Pepujaning ati. Kaya kaya gondes. Gondes. Apa gondes tenan po? Ayo ben blusuke genti. Kaya apa ne? Kaya ngene. Oh iya kaya ngene. Kaya ngene. Wong nandang asmara. Ah,
ibu-ibu PKK latihan karawitan. Iya. Nganggo iki ya. Nganggo catetan. Iya. Terus nyanyine anu ya. Si Om Seno kaya guwet. Ngono kae. Apa kae lagune kaya ngono kae lah nadane lali aku. Ben mengke wae. Aduh seneng, dol puas kae. Sinden do puas kabeh. Lah ngopo to? Tapi aku duneke kok guwek ngono do seneng, Bang. Ben suatu saat do tak teleki. Anak kowe seneng banget kok anak kowe. Wes seneng ya. Bapakne dioneke guwek sene. Ora mau seneng nirokke bapakne. Ajare wiwit udote ajar nganggo sedotan iki mau. Aja ora pareng lho Dek Gading. Komen sing elek-elek rasa ditiru si Om Seno kaya guwek kuwi ne. Rapi. Sesuk nae iso mayang ya sindenmu iki. Iki. Iki Mbak Anteng iki lho sing cengele irenge. Ya iki sing nyandak iki sesuk nek anakku mayang iki sing nyandane ya wis tuwa wae wis kempot-kempot ra karuan. Ya dorong Mbak Anteng pira umure ne? 19 ya tambah 10 tahun 15 tahun ya isih nom sak aku iki ne padak. Ya ya isih. Lagi ayu-ayune. Hmm. Welas sembreng wa mami besok kapan katakan cecer umpamakno nah kodho piye wingi mau bengi ra ana gempa to Sulawesi Utara? Iya, Manado dan sekitarnya karo Ternate. Oh. 7,1 10 km ke daerah. Enggak apa-apa ya. Ya, katanya berpotensi tsunami tapi ya untungnya semoga aja semua didoain ya minta tolong ya. Iya. Minta tolong ya. Minta tempolong ya. Iya. Tempolong ya apa? Tempolong ya tempolong ngono apa ditakokke to kowe iki? Minta tolong duduk tempolong. Lah aku muni minta tolong iki sing budek kowe ku. Kupengku budek ya. Ha iya. Tempol tolong. Minta tempolong. Minta tolong, Des. Umpama nonah kodho tanpa brahu sasatoro dan pepetri nyidam sari Satria sakit mboten iki jauh-jauh dari Jakarta. Oh iya ya. PPKS Jabodetabek. Ayo joget Mas Satria sini. Ayo joget sini nah. Mas Satriannya. Tak ini apa-apa. Masih kecil tapi suka wayang. Ini juga iki yo cah cilik-cilik matane sing becicil jam semen. Nonton wayang iki hey. Seneng wayang Pak Don. Wah kowe iki bocah cilik kok tok jari omong kaya ngono to sa. Lah aku nek melek kae ning gonamu kowe ngopo iso matane sing becicil? Lah nek aku berarti karo aku rak karo kowe rak biasa. Nek cacing ngono aja dirate mripate kok isih melek ngono wae kok matane mencucil. Kena aku menirukanmu. Menirukanmu, tapi tidak tepat untuk anak kecil. Oh, kebule. Kok ndak do tiru-tiru matane mencucil. Oh, berarti ne apa bahasa kromone? Mripat. Mripat teh nah. Masih mencicil, Dik. Mencicile rasa. Ora pareng. Mripate isih melek terus melek ngono terus, kok. Melek terus, Dik. Nonton wayang.
Ayo kene Mas. Ayo Sat. Ya. Wah, Bang Satria. Mas Satria iki nek neng Jakarta nek awake dhewe pasuan rono mesti tekan biar tekan esuk. Ya. Tur mesti nyawer. Ya. Iki nyawer ora? Ora nyawer. Kowe gak waduh wis cah cilik nek modal iki ne. Ora kaya dalange ra duwe modal. Joget saya dek masuk. Ya, dilanggam kese engko ditampike. Ya, Mas Satria saka PWKS Jabodetabek. Ya, monggo, ya. Das iki aku e. Oke. Bye.
gawe ragune. Matur sembah nuwun nggih. Cah cilik we modal lho. Sik. Ora perkara cah cilik modal. Kowe ya tegel njaluk di cah cilik. Oh iya ya, Pak. Kok kowe le bali piye, Dik? Walah mesake yo ben meneh wae. Kowe nek apa-apane. Wah, ra gele, Pak. Ya kudu dikekke. Ra gele me piye? Dikekke, dikekke. Dipek meneh. Mesake men go jajan Mas Satria. Mengke jajan tuku tempura karo cimol. Wah, dijoli. Dijoli, Pak, 2000. Ah, wis. Wis kuwi mak tok tompo ra apa-apa, malah. Iki ra apa-apa ya, Rono. Anggo nglombre. Ikhlas ya, Dik. Ikhlas. Ikhlas ya Satriane. Ikhlas. Oh, tambahi meneh. Oh. Oh ya, makasih ya, Dik. Woh, ki apa, Dik Satria? Setting aku malahin lho. Apa setting kon piye ne? Kowe kon nampani duite nggo nyucekke cangkemmu kuwi. Oh. Oh, iki dicuci lah, lambeku dicuci ya, siap. Makasih ya, Dik ya. Men ora mecicil, mecicil, mecicil.